Ibu-ibu saderengipun mengki nggih. Niki terima tamu gandeng undangan. Ingkang kula suwun tindak dateng pagelaran. Sisa terima tamu gandeng undangan. Cak Supriegi kandangan, Cak Asdi kandangan, Tari Pak Mus kandangan, Miss Nadi Pak Windi pancen kandangan. Monggo. Sukri Pak Saryanto, Wonoayu, Mat Pelor pancen kandangan, Cak Supri Valen kandangan, Subari Pak Mila kandangan. Monggo. Sisa terima tamu. Bingung nek senajan senon tika banyak alasan tak percaya tika agon jengan katu ingat tika pun sendi lek tika ajok saperangan cek perjajah cok norote nafsu setan malam minggu lek seko apa metan peset tompes kagui banjir precengon napa bener tika kak tak selewengan malam minggu tika aku jengan kotu engaka tika ponan di bala se gonceng benetika pada nabula lek mula bingung tak karowan pancen mas temon reng nesor tampuruan tak percaya tore tanya aki seekonceng kelambi biru Bapak Apri gawe kuncang ake joko rondo ayo tolan karo aku padha ijen tolan menyang mrigen gawang kewan jabi andom katresnan
kae rondo anyar ayo koceng ora usah bayar pancet lali saja ra peduli yen ning omah anak bojo ngenteni Rondo sugih nafsune sumingse puji tikir iku sing dipilih nadyan akeh sing ngajak karon sing rondo sugih pikire rangalih rondo judas sidang ping 18 bareng bebas eling kaca lawas jaluk nyuara kaya isih bergas ya wis laras lungguh irung bragas rondo wetan kali jajal langgap ali-ali pamit mulih yo nang Gidam Sari capek gunung wakasane Paluki kae rondo dugal riko ora nganggo suwal yo sing seneng nyanjung ten perhayal yen sing saged kudu kepingin ngobal kulon iki laring gunung atuh kudu megene teng kampung cedak alas cedak rumpul kong lewang lemong didi merki nanging lurung lidak lembi jari kampung mae kuncung mung bebendan sarung atong metu jaket metu sak gunung-gunung kira kau alias rampung nadyan kula lereng gunung ampun supi ampun lali metung niat nulung napa mendung kula wong bingung ra duwe bapak ra duwe piyong ora udan ora mendung kok jamane para priyayi bingung biyen pripun radi petung terima nasib kula lereng gunung rasane ati rasane suwe ora ditiwi siapa ya
Samanun penghormatan grup saking Lerap Udin Lampeni, Cak Rohim dan kawan-kawan.